dianteng kulkas ngaten niku lho Pak ya, terus dadi kisut-kisut ngoten niku. Nggih mboten payu to Pak ya. Payu wong kuwi tahu kena karma ya ngono kuwi akhire. Kadaluwarsa tahu. Apa enek tahu kena karma. Sasana cilik ngoten niku. Aku juga mau parian ini. Parian apa? Dengarkan ya. Nggih. Makan pisang di Gunung Lawu. Gur mau gur mangan gedangnya teko Lawu ngopo? Ya bene to Pak, jenenge wae parian ndak apa-apa, sing penting sampean mirengke sik ya. Siap. Makan pisang di Tawangmangu. Makan pisang di Tawangmangu. Nggih. Pak Cahyo sayang, I love you. Piye Pak, Bu, parian kula lek sae to? Loh, sae Pak. Lah sampean parianmu kanggo aku apa coba? Apa? Aku sudah jujur membuktikan kepada masyarakat Kedungombo yen I love you sayang gitu loh. Jenengan ganti no? Dino jemuah banyak barokah. Cakep. Apakah aku boleh menikah? Menikah karo seorang Sukesi Rahayu, ngono lho maksudku. Aku tiwas arepe takon karo Bapak Ibu iki, piye Pak warana aku gawe parian tak nggo bales Pak Cahyo. Oke piye sapa sing muni oke mau? Waduh, berarti sampean gak bolo karo aku, Pak. Mosok sampean tega Pak Cahyo rabi meneh aku dhewe ya. Aja ah. Nggih, saderenge nembang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalu niki jan luar biasa. Kula lek tanggapan teng Nganjuk ngeten niki jan kaya mulih teng kandang Bapak Ibu. Kados keluarga. Dadi kula lek teng Nganjuk ngeten niki pun kados omah kula piyambak. Wong riyen nalika kula manten anyar kalih Pak Cahyo, kula niku meh ben-dinten lho tanggapan teng Nganjuk. Dadi dalu niki padha kalih kula mulih teng kandang kula. Saya-saya wonten ing masyarakat Kedung Ombo mriki senadyan to kula niku mbok ping sampai seumur hidup kula niku sambatan. Kula ikhlas lahir batin kanggo menghibur warga masyarakat Kedung Ombo. Tenan niku Bu. Mergo ya kudu ngerti karo sejarah, ngerti karo cikal bakal Bu Kesi. Nggih pripun? Nalika sadurunge awake dhewe ditimbali sepisanan mrene iki, Dungombo iki adate sing ngasta rutin ya kuwi swargi Eyang Panut Darmaka. Nggih. Lan nalika semono dilantarake kalih swargi Eyang Suprapto HS Sawahan supaya awake dhewe pikantuk wujute penghormatan utawa ketiban sampur mbacutake ya kuwi darmane Mbah Panut Darmaka Swargi. Lah ngono kuwi. Mula gandeng wis dadi sejarah kaya ngene iki, yen mungguhe cangik ora perlu awake dhewe ngrembug babakan redana, ora perlu awake dhewe ngrembug babakan materi. Ning sing wigati ngestokake dawuhe para sepuh, dalang-dalang sepuh biyen, sak bisa-bisa, sak kadaring laku, sak gaduke nalar awake dhewe atur panglipur kanggo nyenengake penggalih warga masyarakat ing Dungombo. Yen bar nonton wayang penggalih seneng, otomatis pikirane padhang, nyambut gawene semangat, rejekine tambah melimpah ruah kuwi tujuanku. Nggih, Mas Yoyo. Injih Pak Dalang. Nggih. Leres panjenengan Mas. Sampeyan tak celuk Mas sik pantes ya. Pantes saya. Sik pantes nggih Bu, Pak. Kari pirang gram ora. Masih kari pirang gram ora. Sendika dawuh sebagai seorang istri, aku arep mbok ajak kepiye wae manut kok, Pak. Wis to. Nggih, saiki nembang Bu Kesi. Injih. Coba kaya apa? Ngaturake karyane Mara sepuh panjenengan Simbah Haji Sukron Suwanda. Mumpung iki diapili gamelan wayang kagungane Mbah Sukron. Wah iya, mula jan jotos-jotos tenan. Wah, temenanan. Kanca-kanca pengine lek bladekan ngangge iki terus kok nduk ae. Kila karepmu ora ngono kuwi. Sambung wanci dalu Bu Kesi. Ayo. Inggih. Sambung wanci dalu ning mang kompliti
wiwit saka Pramesti ya sungguh sangat luar biasa. Ya, nggih. Inggih Pak Dalang. Monggo dandang gulanipun. Sesek Bukas iki mburi kok ruwame terus. Sapira to? Ji, loro, telu, papat. Ki ya ki? 5. 5. Wah, Pandhawa. Kok akeh men bayar tak sangoni ora. Nyo le rene le, yo nyo. Iki nyilih 50 Om, 50. Ya Allah. Engko tak balekne 500 aja kuwatir ora. Ya, ngene. Nyo le 50 ya. Ya ditampa rene. Salah siji wakile. Ayo rene. Ayo. Ra gelem mo. Ya. Nggih. Gedhe arep melu. 50 nggih. Ampun dipek dhewe lho. Didum karo kancane, nggih. Nggo. Aja nganti nggih tuku jajan sing neko-neko. Aja tumbas es mundak watuk sampean ya. Nggih. Sing apik. Anu ditabung ae ya, ditabung. Nggih. Ya, iki didum syarate ning kene gatekne wayang aja rame dhewe ya. Nggih. Siap? Siap. Ketuane kowe lho sing kaos ijo sapa jenengmu, Mas? Dirga lho, Dirga jenenge apik. Dikondisikan teman-temannya jangan rame ning kudu gatekne wayang ya. Nggih, siap? Ayo, siap? Bareng cah 5. Siap? Bareng cah 5. Siap ngono lho. Siap? Ki ra muni entuk dhuwit barang meneng ae. Golek dhuwit 50 ya angel lho le rumasamu ora. Bareng cah 5. Siap? Ayo. Iki anake sapa meneng ae iki ora. Lah iya ora. Engko ya generasi kerakyatan ya ngene iki kok. Ngono kuwi ya. Le, tole. Tenang ya. Le, ditimbali Bukesi. Tole, mengko sampean ngantek rampung ya. Mengko enten kuis mengke. Mengke para penonton enten kuis saking Bukesi, mengke saged jawab kuis kula pikantuk hadiah kaos Caksi Lover Indonesia. Jadi niku kaos niku gambare Bukesi kali Pak Cahyo. Niku lek upama tumbas ya 130.000 lah. Ning mengko lek napa jenenge iso jawab kuis gratis kanggo panjenengan. Dicepaki pirang kaos Bukesi? Ya, rahasia 6 dhisik 6. 6 ya. Gratis ya. Gratis tis. Engko ditata wektune. Niki kaose contone ayo Mbak Nadia ngadeg sik. Nah niki kaose kados niki Caksi Lover Indonesia bagus kan? Mburi. Iku sing ndane gambare Pak Cahyo, engko sing kae nek gambare Pak Cahyo arep Bukesi. Nggih. Niki anak-anak kula wedok sing pancen cinta terhadap budaya wayang diwadahi dalam paguyuban Caksi Lover utawi Cahyo Kesi. Nah, mekaten. Niki pertamane gur seneng kalih lagu-lagu, seneng kalih babakan banyotok, ning lama-lama dia bisa mencermati dan mempelajari dan mengerti kisah-kisah cerita atau lakon yang ada di Pagliran. Mila luar biasa Caksi Lover kuwi. Ya, ngono kuwi. Ngono kuwi. Ya, Bukesi. Matur sembah nuwun. Wilujeng Niskala anggenipun Bukesi ngaturaken tembang
wujudipun sambung wanci dalu kunjuk dumateng para sutresna budaya mugi-mugi saged dados rana panglipur ing penggalih ya nok ya mak ya ana panjenengane Bapak Eka ha iki Bapak Eka Kadyana panjenenganipun menika wiyosan saking Tawangsari Dungamba menika piyayi budaya ya seniman hebat masa nggih ngoten niku harepe kepareng ngidung utawa gandang cara Jawa Timuran. Wah cocok. Ngomong ri palungguhan iki pengendange Jawa Timuran ya dobel-dobel. Ayo. Komplit tenan, komplit arep ngejak rampak Jawa Timuran ya iso. Ayo. Wong telu. Sak bagus Noval karo Sulomo. Dihormati tumpake sepur men Pak Eko tindakno pepanggungan, Nduk. Oke, siap. Monggo Pak Eko pinarak wonten panggung mriki guyon kalian seniman. Yo. Sugeng dalu Bapak Eko. Nggih wilujeng dalu Mas Sahya. Nggih. Niki wau wonten pakeliran wingking wonten pesen. Wingking kelir. Nggih. Nggih. Pripun Bapak? Nyangking timba isine geni. Cakep. Kabeh engko nek mulih disangoni. Amin. Allahumma amin. Amin. Tapi sing mriko benten malih Mas Sahya. Mriko pripun? Nyangking timba isine jerik. Sesuk balik. Artine mari disangoni sesuk dibalekne ngoten. Nggih. Tuku apa kuwi jenenge tuku usuk karo boto. Nggih. Masuk Pak Eko. Oke. Mas Cahya, dalem Bapak. Dalu niki kula rumaos bombong eling-eling bebasane klungsu-klungsu melo udu. Nggih. Kula niki dilairke nggih dateng Kedungombo lho, Mas. Nggih. Tawangsari nggih. Tawangsari. Nggih. Pak Marijo Borek Jaranan. Nggih. Puji syukur alhamdulillah. Nggih. Niki kajate bersih desa syukuran desa Pak Eko. Nggih, nggih. Kalau nderek pripun Pak Mas Cahya? Nggih, jumbuh kalian ngendikanipun Mas Yoyo Njodipati lan ugi nalika kula kepanggih kalian panjenengan wonten dalem Mas Yoyo badhe nglipur para warga masyarakat kanthi jenengan ngidung cara Jawa Timur. Oh, nggih. Lah Mas Yoyo anggene telepon iki kala wau jam 09.00. Oh, ngaten. Kula pas teng sawah jebol telo. Alah. Jebol napa? Jebol telo. Jebol telo. Wong Jawa niku elok lho nggih. Nggih pripun? Wis telo ya telo kaspe nika. Yen ora dibedol sak wite, ning mung didakuri dijukuki wae tok. Siji mboko siji. Nggih, niku ana jenenge teng jenenge napa? Nggih. Mboten kula omongin jenengan. Mosok aku dalang terus elek-elek dosen terus muni dikontoli ra mungkin. Ya saru pasemon nanging malah dadi apik ngoten lho Mas. Nyolong gedang mung siji. Nggih. Niku mau dipethil tok til ngene jenenge lak wah gedange disunati. Apike wong Jawa iki ngoten niku. Ngoten niku Pak Eko. Nggih, nggih. Ngidung Pak Eko nggih? Nggih. Mas, nyuroni Mas. Wah, menyuro. Nyuro nggih no. Nggih. Nek gak nyuro gak galak. Alhamdulillah kalau wau dipun dawuhi pengendange komplit nggih. Komplit, nggih. Kula tak uluk salam datang sederek-sederek. Monggo, monggo Pak Eko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahya. Dalem. Rasane ora kepenak nek gak disenggaki karo waranggonane. 1, 2, 3, 4, 5. Setuju? Nek salam niku kudu dijawab. Nggih. Nek mboten dijawab dosa. Nggih. Mergo wong jawab salam niku hukume wajib nggih, Pak. Nah, jawabe ngeten. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ben rodok ngetan. Ayo iki pisan melih, nggih ngeling-eling pisan melih. Pripun jawabe? Gak iso mriki potong bayarane lho nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, ngono ya. Nggih, siap. Kula percaya ini para dosen to. Nggih. Ning dalu niki anu ilang sene karo dusit tok, Pak. Ngaten nggih. Monggo. Nggih.
Tak kula baleni nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak genep. Tok dong digenepi no. Nggih. Nek gak digenepi yo mboke digenepi nggih mbok nggih. Yo. Nggih. Kersane regen. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun leres napa dereng? Cocok 100 itu Bunda Kesi dan teman-temannya. Nggih, ya kudu le ngendika dicocokne no Pak Eko. Nggih. Jenengan lah ngendika 100 kagem bunda-bunda Waranggono. Ya niki mangsangoni 100 sing ngono. Lah wong aku rene rong karane bayaran kok. Nggih. Aku ngidung nok kedung ombo pasumaon agung anane bersih desa. Malah Mas pisan Kas Madeprono. Madeprono Mas. Komplit. Madep nyinden ora iki? Hah? Madep sinden. Ayo Mas. Ayo Mas. Wes, atur suwun. Seizin Mas Yoyo. Nggih. Pak Bapak. Napa? Bapak ini lho sing dipilih kaya pas. Lho, Sampeyan ra ngerti to? Pripun? Pak Eko munggah rono terus todong-todong madhep sampeyan lah kak dhuwur to panjenengane. Nggih. Nggih, cara Jawane sampeyan kon wudu iki lho padasane. Senes kula Pak Dalang. Apa? Dipaske Mbak Lia niki lho. Sik minggir dhewe. lah iya Malah. sing kono dhewe. Ya pas wong kuwi tandon kok ya. Malah tandon. Kok Pak Eko? Paling cocok ing bengi iki bersih desa dilaksanani. Mas Cahyo, Bunda Kesi, wabeh ae. Diarani bintang tamu. Nganjuk pilang kenceng mripate ngantuk udele bodong. Kok gak masuk? Oke. Oke Pak Eko. Nyang gunung. Nggih, matur. Mas Cahyo. Nggih, Bapak. Niki mlebu kedung ombo niku tantangan lho. Lah napa? Tantangannya ngeten. Sekian tahun mesti ngrauke panjenengan. Amin, nggih. Nek gak apik tenan mesti bengok-bengok nggih napa mboten? Lah iki yo ngono Mak Pas Cahyo. Nek Pripun? Eko meneh ngidunge gak apik ayo mudhun. Nggih napa mboten? Alhamdulillah tapi gak ngono Mas mergo aku ya kan wong Kedung Ombo, wong Tawang Sari. Nggih, leres. Niki wau ngeten. Pripun? Kula teng Wingking. Pak Lurah ya semane sinten? Pak Haryono. Wah, Haryono nggih. Nggih. Niku nek tiyang biyen niku asma Kinarya Jopo. Nah, Nggih. niku Haryono niku suku katane Haryono. Leres. Nggih to Mas? Nggih, Haryono. Nggih. Ha niku Mas Haryono menika anggenipun dadi lurah Ngayomi. Nggih. Har napa? Har. Har. Nggih. Har. Har. Oh. Ngeten tulisane Haryono. Oh ngono. Nggih. Har niku apa ya sih tak apa kira. Hari-harine Hari-harine. Angayomi, Nggih. angrungkepi, Iya. nyenengake kabeh kawula masyarakat kabeh. Nyatane nanggap wayang ora tau narik. Nggih. Malah ku krungu maring disangoni kabeh kok, Mas. Nggih. Terus Sami, nggih. har nggih, ri. Haryono nggih. Rina kelawan wengi tansah nyuwun nang Gusti Allah, muga-muga kabeh rakyatku mulya sejahtera. Amin. Amin. Yo
Yasa utawa tegese gawe. Gawe senenge kabeh masyarakat minangka amal ibadah. Gawe seneng oleh kanugrahane Gusti sing Maha Agung ngoten nggih. No. Nggih, kanten no to niki. Terakhir nggih. No. Kula tak nyedak jenengan. No. Pripun? Pun banter-banter nggih. Nggih. No niku nomor rekening kula dikirim napa pripun? Oh nggih, mangkirim rekening listrik nggih. Dumempa saged ngawontenaken pahargyan sing kados ngaten. Inggih Bapak kula mewakili sedaya para panitia ngaturaken panuwun dumateng panjenengan Bapak Eka ingkang sampun kepareng nglonggaraken wanci anggenipun paring panglipur dumateng sedaya para warga. Sembah nuwun sanget Bapak Eka. Mugi-mugi kanthi pahargyan bersih desa masyarakat Kedumembo bagya mulya sejahtera selama-lamanya gitu. Amin. Amin. Matur suwun nggih. Disembah nuwun Pak Eka. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kon iku rep sarip. Peno iki dioyak-oyak karo Walanda. Parandene malah ndelik ana ing omahe mbokmu ya apa? Sarip. Gandeng pendapatan tidak memungkinkan. Tiket kagem benjang dalu. Oh iya ludrukan malan. Ngono kuwi. Alhamdulillah komplit, Nduk, komplit. Ya. Panjen sak bisa-bisa yen ngaturake wujude pagelaran wayang kulit digandeng semirsani iki beraneka ragam, Mak. Ana sing sepuh, ana sing enom, ana sing bocah, ana sing kakung, ana sing putri. Mula sak bisa-bisa kabeh digawe supaya rena penggalihe. Heeh. Sing kagem para kasepuhan wis diaturake saiki untuk kawula muda. Oh iya, wong sindene iki ya top-top. Nadyan mung 5 ning ini bukan kaleng-kaleng. Ya. Sinden tenanan. Heeh. Mbak Trihastuti Retnawati bersama Mbak Birgita Ayu. Cublak-cublak suweng. Berdiri, berpacu dalam melodi. Yo. Birgita iki mau budal kok ngendi lho sampean? Lho Solo, Pak. Lah mau kok golek bukesi kok wis ramping men mau. Mampir ngendi sampean? Mbok mampir tenggene Bude Retno, tenggene Pak Yok, Pak. Pak Yok iki pernah apamu? Pak D kula, Pak. Pak D. Nggih. Dadi bengi iki sampean tanggapan ngene Pak D-ne dhewe. Nggih. Alhamdulillah, mosok ngene Pak D-ne dhewe njaluk bayaran, ra mungkin. Ayo. Yo njaluk sampean to, Pak. Njaluk jenengan. Mosok? Heeh. Ora pekewo karo Pak D-mu? Mboten lho, Pak, lah nyapa pekewo. Oh, lagi cah nekat lah iki pancen iki. Layak bareng ngadeg iki wujude kaya kotak amal. Ayo. Mbak Trihastuti Retnawati coba kaya apa sesarengan kalian Mbak Birgita Ayu. Nah, genti ngaturake tembang-tembang untuk kawula muda. Sing lagi hit, lagi tren ya kuwi tembang Lestari. Nah, coba kaya apa? Nggih. Yo, Mbak Tuti diaturke sapa? Monggo paring dawuh sik ora apa-apa. Nggih. Nggih diaturke kagem sedaya kemawon ingkang rawuh mirsani wayang dalu menika. Nggih remen Pak Yoyo, tiap kali kesini niku suasananya tidak berbeda. Nggih ta. Tesih mbludak kuatah, terus do kenal kali sinden-sinden. Masa ta? Nggih, do titen ngoten niku. Karo jenengan ya titen. Nggih, enten mau Pak sinten nggih mau. Sing bakul Pak, sing bakul. Heeh. Terus ngeten, Mbak mampir ning warungku kan teng kamar mandi to Pak. Mriku nggih badhe mandi. Sik to sing genah, ning warung apa kamar mandi? Mboten ketemune iki teng kamar mandi niku. Oh, alah. Antri. Nggih. Kan saya mau pipis. Iya toh. Pak Dene itu anu ngligo ngoten lho, namung pakai celana kelambine disampirke. Cara kene ute-ute, gitu Bu. Nggih. Ute-ute. Nggih, Bu. Lah terus jenengan sinden nggih? Nggih. Anu gawane Pak Cahya. Nggih, ngoten. Mbak Tutik to? Nggih. Mbak, monggo pinarak teng warung kula. Mriku lho, warung kula mriku lho, Mbak. Teng kidul mriku lho. Lah jenengan sadyan apa, Pak? Sadyan mie kali bakso. Purun mie.
Mengke mawon Pak, matur suwun. Ngoten niku saestu Pak ya. Sampeyan kleru jawabmu. Lah pripun? Kudune pas ditawani, monggo pinarak teng warung kula. Pak jenengan sadian apa? Mie kali bakso. Kula piyambak nggih sadian lho Pak. Lho Mbak Tuti sadian apa? Tahu ngono lho. Tahu tapi tahu kula niku pun mboten pati penak. Sasaniku blobor. Sasaniku nu mambu ngoten niku lho Pak. Mula lek wis tuwek ngene sing sregep ngenget tahune ya. Lah nek kula nggih gumun dipiye-piye kok ya ora iso apik ngoten lho Pak Yoyo. Sing enake tahune Birgita iki. Lah niku lho. Iki lah asli cah Kediri. Kediri ngendi sampean Bir? Semampir, Pak. Semampir. Karo jembatan ngendine? Kilane, Pak. Ha nggih. Lho, Kediri. Kediri sing ngondang apa? Tahu, Pak. Tahu apa jenenge? Tahu takwa. Rupane apa? Kuning. Lho, ini Birgita iki kuning kok mening pokoke. Ayo. Lah ngene Mbak Tuti tahune apa, Pak? Tahune warnane apa? Ora nek rupane pokoke jenenge tahu genjrot. Angger dianteng kulkas ngeten niku lho Pak ya, terus dadi kisut-kisut ngoten niku. Ning mboten payu to Pak Yoyo. Payu wong kuwi tahu wis. Kuwi tahu kena karma ya ngono kuwi akhire. Kadaluwarsa tahu. Apa enek tahu kena karma. Sasana cilik ngoten niku. Nggih. Monggo kanthi tembangipun tahu, ayo. Lestari, ayo. Dengan Mbak Birgita dan juga Mbak Triastuti Retnowati Lestari. Yuk, dados. Terima kasih matur nuwun Mbak Birgita Ayu dan juga Mbak Triastuti. Ya. Nggo le menehi hadiah kaos kapan, Mak? Iki loro dhisik ya Bu Kesi ya. Nggih, engko sing papat nggih gara-gara leres nggih. Nggih, Pak Dalang. Sing milihne kula. Sik. Kagem khusus emak-emak riyen. Monggo ingkang kersa mendapatkan kaos secara cuma-cuma saged pinarak nyedak teng Waranggana minggah wonten mriki. Monggo, Kyai Putri Ibu. Ha Bu, mriki Bu. Nggih, mriki. Nggih. Ning upamane engko ukurane rapas piyayine lemu entuk yo es yo sorry lho Bu. Ayo nggih. Nggih, mriki riyen. Nggih Pak Waris niki saking Surabaya alhamdulillah matur nuwun nggih. Mriki Bu, nggih. Nah, coba kaya apa? Dicaos mik niku. Alon-alon Bu. Nah, nggih. Menika mujudaken tandha tresna merga teng wilayah Nganjuk niku masyarakat sing paling kerep dhewe nimbali karo awake dhewe lan langganan karo awake dhewe iki Kyai Dongombo. Ya. Nggih, nggih. Monggo Bu, nggih. Niku mikipun dipun astorien Bu, nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asmanipun sinten Bu? Bu Darisih. Bu? Darisih. Darisih. Ya. Daleme pundi? Kedungombo. Dusune? Nggih mriki. Alhamdulillah, lek milih pas berarti. Nggih. Kersa kula caosi kenang-kenangan kaos Caksi Lover. Nggih, alhamdulillah. Ukurannya ada, Mbak? XL. Ya. Nggih, ada. Ning enten syarate ben barokah, enten syarate. Jenengan mang Pancasila riyen. Nggih. Ngoten niku no Bu, mosok cuma-cuma langsung nampa kan mboten prayogi. Kersa nggih? Pancasila 1 ngoten niku lho. Nggih. Nggih. Oh, mantan sinden ta, Pak? Oh, mantan sinden Pancasila kena apal kulino nggih cakepan kok ya. Ayo nggih. Nggih. Pancasila, nggih. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Luar biasa. Nggih, terima kasih. Ya Mbak, dicaoske kuwi. Nggih. Griyane ngajeng sekolah. Nggih. Nggih. Monggo Mbak Putri, nggih. Nggih. Buka Bu, dibuka sik, dibuka. Mboten Bu, jenengan sinden ta Bu? Oh, alah. Nggih. Mantane niku. Nggih. Sinden niku mboten enten mantane. Mboten enten, ngantos sepuh niku tetep sinden. Jenengan jlembreng. Wah, dia jlembreng. Ayo nggih. Ah, niku. Nggih. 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 Saya to kaya caleg to malian. Ayo. Nggih, nggih. Luar biasa, nggih.
Kersa nembang, Bu. Kersa. Nggih. Nembang napa? Nderek jenengan, nderek jenengan. Manut malah nantang kok. Jane jatahe mung Pancasila ning gandeng jenengan kersa nembang, mangke ora mung kaose ning kula tambahi plastike niku, Bu. Napa ngoten Bu ali-ali napa jineman ular kambang napa? Nggih. Nggih. Nyidam sari nggih. Jineman sari? Nggih. Nggih. Langsung nggih. Luar biasa. Putra pinten Bu? Kalih. Ing Ambajeng sampun krama? Sampun. Ing nomor Pun wayah 3. Putu 3. Nggih. Masya Allah. Mugi-mugi putu-putunipun soleh-solekah. Amin. Garwa tasih nggih? Tasik. Asmanipun Pak sinten? Bapak Mulyadi. Pak Mulyadi. Nggih. Nyambut damel napa? Ngopeni pitik. Oh alah. Layak pitike wedok kabeh, babon kabeh. Lah lanange Pak Mulyadi ngono. Nggih hebat, mugi-mugi jenengan tansah sehat panjang yuswa, Bu. Amin. Nggih, ya, mangga. Badhe lenggah jumeneng napa egolan? Ayo. Mboten lenggah? Nggih.